Kang Sito Rahayu tatanan laku tuh suara temoto kuasa nekani lungguh suara ketemu adil di pribadi. Salam satu nafas wujud kanthi slamet salam satu nafas wujud kanthi slamet sakabehane titik salam satu nafas wujud kanthi slamet sakabehane titik lungguh suara temoto kuasa nekani adil duduhe kuasa nekani wujud kabeh swaraku ing tatanan laku dina iki temeka tatanane urip tentrem dulur-dulur Kang Sito matur suwun ing wektu iki Kang Sito kesempatan di titik karo kesejatian ketemu karo dulur-dulur tanpa pembeda tanpa pengecualian matur suwun Kang Sito ditemoni karo dulur-dulur sing saka wilayah grup Ngaji Rasa utawa sedulur saka Ngaji Rasa Mas Andi Mas Warsito, niki sedulur kita saka Surabaya, Mas Mariono, Mas Korul, Mbak Nisa, Mas Kotimah, Mas Sulis, Mbak Yeni, Mas Siwi, Mas Jobailin Suwarto saka Ngawi, Mas Abdul Salam, karo Mas Mukhlisin pengampun. Matur suwun muga-muga seduluran kita kabeh tansah pinaringan kuwasa keteguhan, ketentreman, lungguh swara tentrem, wujud kanthi slamet sakabehane titik. Dulur-dulur, monggo matur suwun Kang Sito nyapa nambani kangene ya, lantaran Mas Adi karo Mas Warto monggo. Apa Mas ceritane? niki yang terkait menyambut tahun baru Suro. Oh iya Mas. Atas permintaan dari teman-teman minta dijelaskan tentang keramatnya bulan Suro kan. Tentang keramatnya bulan Suro. Nggih. Luluh swara nekani wujud lungguh kuwasa nekani adil ket adeke swara tatanane urip tandha tatanane utuh swara nemoni wujud kudiwi kang nindaki tatanan lungguh kuwe ucapan nemoni kuwasa nekani adilna swara kuwasa kuwi dhewe kang tumata kang tumitik lungguh swara tentrem. Dulur-dulur ing wektu iki Kang Sujito disambung karo dulur-dulur kuwasane supaya swara iki nyambungno keramate bulan Suro utawa sasi Suro utawa apa to sebenere sing diagung-agungne krana ing keteguhan ya kuwi Suro. Swara kang nekani swara kang nuduhi dulur sakabeh tahapan ing tatanan laku akeh para winasis kang ngumandangno yen wektu sing paling kuwasane ucap, sing paling kuwasane tembung, sing paling hebat, sing paling kuat lakune, sing paling berkah lungguhe iku akeh kang ngeyakini sing ana sasi Suro. Kandhanono yen swara kuwasa apa wae kuwi jumbuh karo ucapan dhewe. Mula swara nekani ucap, swara nekani urip, swara nuduhi utuh, kuwasa nekani janji. Dulur rumono. Yen ana tatanan ucap kang diikat karo keyakinan, karo keteguhan kang dadi panjingane tembung, akeh menungso kang menang ing sasi Suro. Pertempuran, pergolakan, pepeke laku apa wae pepek swara nang dhewe kuwi sing ana ning sejatine ya ora kuwi ya ora kok sasi Suro kuwi dulur jatine
Swara iki mergo akeh wong sing dikumandangno ing sasi sura iku diarani sasi sing paling mulya. Padahal saiki nek sampean tak walik lho dulure. Ya, sama nek tak walik lho kira-kira. Piye nek jawab iki? Apa to sasi sura tok sing paling mulya? Nggih. Piye Mas jawabane? Nek sasi sura tok sing paling mulya, sasi liyane berarti ra mulya. Kamu kok sasi liyane iku ora ana sing ora mulya. Selama kamulyan iku ana lungguhe iki. Paham dulur ya? Ana irung iki sing isek dilungguhi ambekan, iki sekabehe peralatan iku mulya kabeh. Mula di ana wong gelem laku ing utuhe tembung utamane laku ulan apa wae asal gelem tenanan. Paham ya? Asal gelem tenanan. Ing kono ora bakal kecidran, ora bakal dicidrani, ora bakal disulayani karo utuh. Iki mau tak bahas meh sedina iki mau. Ya. Kekuatane utuh iki lho Mas, kekuatane kuasane utuh ucap iki lho. Sing ngancani tembung apa wae yen keleksanan nanggone swara iku kabeh menang. Mula keramate sasi sura mergo akeh wong sing padha ngumandangno. Ya kan? Akeh wong sing padha ngumandangno. Kono akhirnya ketemulah keyakinan-keyakinan swara-swara sing padha meyakini nek sasi sura ki sasi sing paling hebat. Lah nek saiki sing diarani sasi sing ora hebat sasi opo? Sasi opo? Ulang opo kira-kira? Wong kabeh iku lho ya. Saiki keteguhan saka apa? Jawa ya ngarani sasi selo itu jadi sasi sing paling apes, ya kan? Salah, wis ora pas iki. Pripun sejatine niku? Justru sasi selo iku sasine wong sing paling mulya. Lho ngono. Selo-selone menungso, sapa menungso sing gelem meneng ing wektu sasi selo iku sela-selane laku sing paling hebat. Yes. Lho ngono. Ya. Mula kabeh gumantung iki. Paham? Ya, mula kabeh gumantung iki. Mula selo-selone laku, selo ki ngerti to? Di sela-sela di saat ya antara di tengah-tengah ya. Ya, di tengah-tengah itu mau. Paham ya? Makanya akeh wong sing padha kejebak. Sasi selo dianggap sasi sing kurang nuju krono. Ya, sasi selo dianggap saksi sing apes saja. Iku sing pemahaman sing kurang pas. Justru sasi selo wis sasi sing penuh kemuliaan. Ono. Nek sedulur sing muni sasi selo ora kena dengan iku sing urung nyata dhewe. Sing ora wani nindakno lungguh kesejatiane dhewe. Paham ya? Makanya biyen aku podo, aku laku kuwi malah sasi selo kuwi isih tak gawe anu tarung. Lho ngono. Ibaratnya munggah gaman aku wani. Ngono. Jangan biyen niku. Mergo aku duwe keteguhan ngene. Apa wae nek gelem nglakoni kanthi tentrem, engko bakal diwehi. Lho nyatane diwehi kok. Iku nyatane diwehi. Lah saiki gak bukti piye? Aku mulai sasi Sawal tanggal 20. Ya umum ya tanggal 1 Agustus bulan 8 tanggal 1 Agustus 2015 sasi Sawal tanggal 20 bulan ya kan. Aku budal mlaku. Ya budal mlaku maksudnya budal mlaku. Sasi selo kono ketekan karo utuh kang nekakno kabeh apa sing diwenehno. Alah. Yes. Loh, nyata kan? Sasi selo aku di kuwasa iku mau. Pripun cirosine, Kang? Nalika aku urung iso nampa apa-apa teko tatanan aku sing isek goncang kahanan iku mau. Ing sasi selo di saat sela-sela iki mau di antara iki mau ya. Iki nogene aku didhawuhi lepas. Entekno kabeh kamurkan. Terus ora kamurkan, dudu kuwi. Akhirnya ditekano sing jenenge banyu kanirwanan niku mau. Tapi iki dawuh lho ya, dawuh sing tak anu. Jadi nokono banyu kanirwanan, banyu keteguhan niku mau.
iku. Mula tatanan laku iki nek ana wong sing ngelek-ngelekno sasi, iku sakjane aku yo ora setuju blas. Kurang pas kowe. Ora pas blas. Apa? Ning akeh sedulur sing padha ngumandangno yo ora apa-apa sasi suro, tapi sampean aja ngelekno sasi liyane. Oh, paham ya? Nggih. Nek sasi suro iki ibaratnya kanggo mbah gaman paling mandeg ora eneng. Liyane sing ora lho, kabeh asal sampean gelem laku. Yes. Jadi niku ngeten kan. Niki kan enten asopon kebuagi. Nah, nek miturut wujud jiwa sempurna itu sing dipun agemi asopon napa kebuagi nih Jawa niki Jawa niki. Jawa nek asopon niki umum. Nah niki sing dipunakoni dua-duanya napa salah satu. Tata tatanane urip luwih swara kuwasa nekane wujudku dhewe sing ngono. Aku iki guguh karo apa sing mbok ucap iku mau lho, Mas. Nggih. Paham ya? Esuk sampean tak bahas sampean ta. Ku utuh iki lho sing dadekno sebab. Paham ya? Mula kuwasa nekane dawuh maca apa wae kowe aja sampe cidra karo aku. Mula kowe menang karo utuh sejati kowe mau. Paham ya? Eneng sing ngancani tembung asopon rebu lagi iku ora ana bedane jatine. Napa ora ana bedane? Mula aja elek-elek tatanan laku iki, tapi tekan ana dhisik. Paham Mas Desakan? Ngerti Mas sampeyan? Nggih. Tekan ana dhisik. Eneng wong meyakini dina iki sing paling apik, dina liyane ora apik. Sopo ngarani? Tiro niki sing paling apik tiro liyane terus apa sing ngarani. Terus kowe berarti orang nguasakno karo putu iku mau. Lha wong sing saiki lho sing ndadekno kahanan kancane tatanan laku iki sapa? Paham maksudnya? Mula tatanan iki tak suarane ngene dulur. Nek eneng menungso sing ngumandang dina iki sing paling mulia, terus nang dina liyane selain iki sing paling mulia, iku tandane dina kuwi ora roh apa-apa, sing nguasani hawa murka iku sing nguasani hawa maca angkara. Makane dina kuwi ora enek sing elek, dina kuwi apik kabeh. Lah nek saiki nek dina dianggep anu saklo elek sing paling apik. Berarti kenapa wong lahir kok digawe jenengan dina liya-liyane? Paham? Kaji itu Selasa Kliwon. Kenapa dino Selasa Kliwon jadi dianggap anggota kasih? Nah sampean kenapa ora dilairno Selasa Kliwon? Paham sampean kira-kira? Paham. Nggih. You know? Paham sampean Mas ya? Makane orang ngono sing ora mulia. Makane aku menehi aran sura iki swara nang dhewe Mas dadi. Asal aku ki suaramu dhewe. Paham sampeyan? Nggih, paham. Mergo suaramu dhewe iki sing meyakini sing ngendhaleni tatanan urip. Aku ora tau elek-elek dina liyane, wulan liyane, taun liyane ora. Ku utuh seeneng iki. Mulia kabeh, istimewa kabeh.